Nungguin ya. Sampean istrine dua loh. Dua. Bojo loro. Pangga. Nggih monggo jenengan rene. Aja. Mbak Inga, Nggih. sampean gak ambu ta? Selenting ngono gak? Gak ambu. Aku budal mangun. Diugupi jeragan. Terus Pokoknya jam 6 kudu nduk terep aku ki lho gak sok turuku jam 5. terus marang ngono. Yo gak adus. Tapi raup. Aman tapi iki Aman. irung rada buntu titik iki. Monggo nih. Nggih. Salah ulum apa? Salah ulur min nggih. Uluk salam. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ayem ngene, Bu? Bu. Mboten ngantuk. Salame kok mboten niku dijawab. Malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nggih ngaturaken sugeng dalu ugi matur sembah nuwun. Dalem maturaken kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Nggih. Ugi matur sembah nuwun kagem Bapak-bapak panitia, Ibu-ibu PKK sedaya, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek ingkang rawuh ing dalu menika. Nggih. Ugi boten supening ngaturaken matur sembah nuwun kagem masyarakat pundi niki? Sawen. Sawen, Mbok Bile sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Musian Jombang. Ugi matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini, yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ugi wonten napa niki? Yang terbaru. Yang terbaru napa? Anjing. Videotron anjing. Wijayatron. Wijayatron. Operatornya sinten ning? Sinten Mas? Aan ugi Mas. Oh Mas Aan, yang mana ya Mas Aan? Aku belum kenalan lo ya. Nika. Oh sing manis iku ta? Nggih, si manis jembatan Ancol. Nggih matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Anjing. Khususnya untuk Sabu seluruh Jawa Timur. Nggak bisa disebut satu persatu nih nggih. Anjing. Karena banyak nggih. Banyak Monggo, sekali. langsung Anjing. kemawon acara Nggih. salajengipun acara bedayan Serba serbi. masih bersama duo Duo gak lemos. Bisa gambang ora bisa nyuling, bisa nyawang ora bisa nganding. Ya tular pedang mirsani kapira terang Budi Wijaya. Gini Dalam. langsung kemawon untuk Nggih. penampilan yang perdana dipun aturi paring asmoning sinten Ada Neng Adis Bagaswari dan Neng Bella Firmansyah.
berengan sakutane jujure alabete lihat joget joget sampai bareng rame-rame ada sama Sinten malih ning? Di belakang Neng Bella Firmansyah ada Neng Rista Kumalasari dan Neng Dias Pratama. Arem-aremanis arem-aremanis aremanis wetane nganjuk aremanis wetane nganjuk wis suwe ora nate kepethuk aremanis arem-aremanis aremanis kulane Jawa aremanis kulane Jawa sing ireng manis putrane sapa aremanis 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 kulane ngaret aremanis kulane ngaret ireng manis ataler Di belakang Neng Dias Pratama ada tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Siapa ning? ada Neng Nana Sumar Bakseng dan Neng Yantika Dimas Antoni. Gunes gunes selambarku dengi karo kudu sabar lan narima wis besok jagone nguruk rame suarane padhe kemrusuk atiku seneng rame atine bebarengan padha nanda beri serange nyono ngetan parae manoe ngote ana wiwitan padhe cemruwit ayam matine bebarengan padha nandar beri Di belakang Neng Yantika Dimas Tony masih pelantun tembang manis campur sari. Tiga senyiwati sekaligus ada Neng Rani Kimbulwati, Neng Kiki Amelia, dan Neng Ani Wulandari. Mustiko Tuban. gendas loas sak solae ya marang sira
Di belakang Neng Anik kumul daring ada pemain-pemain penting Budi Wijaya, ada Neng Marsha Antika dan Neng Yuni Suyanto. Sugeng rawuh kagem Bapak Sriono, Bos Manuk sak daerah Damean. Ora buta kae-kae buta kumong nyambut gawe sok nyuling sore nyuling sulingane arek Surabaya esok eling sore dieling-eling ora rumasa sok nyuling sore nyuling sulingane arek Jombang sok mikir sore mikir sing dipikir Renate Sandang. Masih peranan-peranan penting Budi Wijaya. Saya tampilkan selanjutnya Neng Fikum Sutresna dan Neng Rizky Wijaya. Pipimu ana pane atene piye rasane weru dayang yenes dayang nang pinggir sumur ayo mablong ning panjang umur cari kawang diwiru limo atiku bingung ditinggal Jembanya selanjutnya ada pengereman asli Budi Wijaya, Neng Reni Suren dan Neng Mariati Sudarto. Yaman ren marah mane dewe jemeng peteneng aja esurana teka paduk genet ayat tenteram Roning suka kudu eling lan padha iki kendenge jamang anene batin jamang bayane laka-laka asemang liya Masih pengereman asli Budi Wijaya,
ada Neng Titin Subayu dan Neng Susan Warsono. Anjang-anjang taline rawe dadi bandeng ana sing duwe wong prawira mati lelabuh nagara ela piye yen etan bali ulon tewas wedan ora kelakon pipimu ana bener hatimu piye rasane jengkawul ngemas tinggo saumpama elang ngono yen etan bali ulon tresnane tenan jagi gawe guyon. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu ada Neng Endang Sukentut dan Neng Sartini dalam sinetron Kejamnya Ibu Tiri. Walang gegek menjelak nang tembok babar maneh menjelak nang pari aja ngenyek karo wong wedok tinggal lunga setengah mati walang gegek walange kadung dawa sodange yen bana seneng aja memandang boleh ana nganti omahe kapal api kapal udara kapal silang bikin getiran bukan permili bukan saudara siang malam jadi pikiran. Empat seniwati sekaligus senior-senior Budi Wijaya ada Bu Irma Arifin, Bu Yayuk Karmala, Neng Mary dan Neng Okta Sudarmanto. Aradane wong lumaksono witeng apa semuda cengkawuri ngemajenggo saumpama jroning suka
Apakah sudah seniwati-seniwati Ludruk Budi Wijaya untuk menambah semarak pandangan Anda? Anda akan dihibur gending-gending manis Campur Sari. Masih bersama Delewong Anti Galau. dan juga trio Irama Jos. THC Audio. Fortuna Leting. Idolai arek Jombang. Sumangga Mas Jon. Semoga. Saya tebang terpaksa. Delewong. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menyanyi membawa suara jeritan hati. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menyanyi membawa suara jeritan hati. Sungguh aku malu tiada terkira menadahkan tangan meminta-minta. Karena terpaksa ini ku lakukan, yang ku pinta hanya sekedar makan. Melalui lagu ku ketuk hatimu. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menyanyi membawa suara jeritan hati.
itulah tadi Gambang Kiwo yang terpaksa. Terpaksa ke Bang Iwo. Gambang Kiwo. Kepengin iso urip seneng ngarep-ngarepno bisa urip tentrem biareng riko yo biareng riko isin emang kamu ambiwong iyo riko iki isin suci
Yo sing ono maning wong hangen sayangi yo kinoriku wong ikon wasi yo kinoriku wong ikon wasi. Oke, tebak terakhir request dari Bapak Panitia. Yuk datang untuk pergi. Dene wong terakhir banget subet. Request dari anggota panitia. Sriono. Sungguh hatimu bagai batu tak menaruh iba padaku yang menanggung rindu menantikanmu. Kau datang tanpa undanganku, kau tanamkan cinta padaku, dan setelah itu kau tinggalkanku. Suwun apa? Mengapa kau datang bila untuk pergi? Kau buat aku senang, lalu kau sakiti. Mengapa kau datang bila untuk pergi? Kau buat aku senang, lalu kau sakiti.
sungguh hatimu bagai batu tak menaruhi padaku yang melangkung rindu menantikanmu. Kau datang tanpa undanganku, kau tanamkan cinta padaku, dan setelah itu kau tinggalkanku. Kebuacut. Kutha Jombang arane Jawa Timur natae, kutha disebut kutha beriman, bersih nyanyian was dadi nyatane, kutha satria pajenake pondake, pasenian utruk iku kabudayane, Letruk Budi Wijaya iku utruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila sing dadi landasane. Tirta wisata yoga orani, dina minggu ya pajenake senekani, pajen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan. Rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan, pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Paripurna mukti laras Neng Nur, Dalam usela sudah acara bedayan serba-serbi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur para pelawak pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali. Cak Roso. Hadirin, saya Neng Inge Wijaya. Saya Nurul Fadila. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati pemirsa, saya dan segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.